Mekaten Hastungkara Tidunga ingkang sampun pun aturaken panjenengan Bapak Sudiyarto ME. Lunggap dilaksana candhaipun nalika halal bihalal tapi salam-salaman. Dumateng sak sampunipun panjenengan Hajawat Asta salam-salaman mangke pun dherekaken panjenengan dahar kembul wonten ing meja daerah sampun sumadya nggih. Samangke para sepuh-sepuh rumiyin mangke pendherekaken kadang siswa sedaya. Bapak kula aturi jumeneng wonten ing ajeng kadherekaken ingkang ibu-ibu saking mriku. Saking pinggir mboten Pak. Merapat pinggir terus lajeng Jawat Asta saking mriku nggih. Pamong saking mriku. Jawat Asta terus mangke pun adani nggih. Siswa saking mriku mawon mangke mandhap nggih ya. Pripun mangga? Nggih. Shallu 'alan nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sumangga Bapak Dwija. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo aku dangono. Sumangga sasampun panjenengan Hajawat Asta kula aturi foto sesarengan kalih Bapak Dwija. Sumangga kanca-kanca sakmangke sasampunipun panjenengan Jawat Asta kula aturi foto sesarengan kalian para Dwija nggih. Nah, sasampunipun panjenengan sakmangke sampun foto kula aturi enggal-enggal tumuju wonten ing meja daharan nderek hangkrapi dedhaeran sampun sumadya. Adicara utawi tata cara ingkang pungkasan. Monggo. Ya ngaten nggih, nggih. Niki Bapak Dwija pinarak wonten mriki, siswa wonten inggil ngoten napa pripun? Oke, nggih. Ngaten. Napa teng wingkinge napa pripun? Monggo. Kangge kalender 2026 niki nggih. Nggih. Niki kangge kalender 2026. Bergodo 3 dasa setunggal. Mboten majalah. Nggih. Nggih. Kawis tara sampun sedaya tata cara halal silaturahmi dalal sampun purna. Adicara ingkang pungkasan ke penutup kula ingkang menangka pambiwara
kathah lepat nglenggono sedaya kalepatan, kathah tumpang suwe atur kula ceweting parama sutradara tirang trapsilane lampah, kula namung saged matur mangan kupat janure tuwa menawi lepat kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pawiyatan Bergodo telu siji Permadani Kabupaten Pati Kuncoro. Ulangi. Bergodo telu siji Pawiyatan Permadani Kabupaten Pati Kuncoro. Sumangga dumateng Bapak Dwijo kula aturi tumuju wonten sasana daharan nggih ingkang sampun semadyan nika menu khas Pati wonten soto kemiri. Sumangga Bapak rumiyin monggo sak sampunipun Bapak Dwijo ngrabi daharan mangke kadherekaken kadang siswa sedaya. Ugi para pamong monggo pamong siswa nggih saking Bergodo 3 dasa setunggal kepareng kula aturi tumuju wonten ing sasana daharan. Matur suwun. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bebasane peten kepapak obor sumunan handika pangayomanku lair batin kuwus nyata mung saja handika rena tondo yekti paseksene rikalane ngangkat melampah tebih datang lesu lestari dia monggo Mas mugi antuk berkahing widi limpah panyuwunku sedya kula tansah hanglam-lami nyuwun dumateng para kadang sutresna. Sumangga sinambi hangragahapi pasugata ingkang sampun sumadya. Nuwun sewu Pak Syahid untuk menaikkan voltase dieselnya. Matur suwun. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bebas
datan lesu mugi lestari ya mugi antuk berkahing widi matur nuwun. Sumangga para kadang ingkang badhe nembang kula dherekaken.